Kata sang Gatotkaca yen mapakaraga suta takapira Kresna muji sakti nira Dimas Antasena nggone awak dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran ngenteni timbuling para pepundhen Pandhawa ngene padha semedi maladining nganti jumangklungan kok durung padha timbul. Ya Dimas, para pepundhen anggone semedi kok suwe banget to Dimas. Kang, nalika semono aku sing didhawuhi karo bapak yen wektu iki para pepundhen nggone nindakake semedi ning sanggar pelanggatan iki yaktine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Mbah Kakung Pandhu karo Simbah Putri Madrim. Mangkono Dimas, heeh. Nanging kok suwe banget tumuli ora jugar semedine. Mbok sabar. Jenenge wong dedonga ki ya sing apik ya ngono kuwi. Ora kaya Kakang Antarja iki ana wong ibadah kok gur jengkel-jengkelit. Ha ngopo kuwi? Wis tada sing sabar, mbok menawa pancen durung entuk pitudos ka dewa sing baka awake dhewe ning kene tetep ngestokke dawuhe para pepundhen supaya jaga supaya rumangsa katentremaning negara Kang. Ya Dimas. Kagiat risang kapirangu rianggul kinempet kempet Besarat naning bawana oh iki apa to iki Mas? Iki apa to? Apa iki Kang? Kowe ora ngrasake lindu apa? Ora ngrasake lindu. Ya krasa ki krasa normal kok lindu ki. Wis biasa kaya kaget barang ki ngopo e? Nek kok weh kosek kae apa Dimas? Kae kok wah gedhe banget butane. Ah! Dimas, piye Kang? Iki sapa nanggap reyok? Gedhe banget. Lah kok ana buta gedhe banget. Mongko jebol sanggar pelanggatan ki. Mongko para pepundhen lagi padha semedi ning sanggar pelanggatan. Ora urus tenan iki. Kandhani kok Kang. Yamene nanggap reyok ki wedan gedhe tenan iki Kang. Dipethuk kuwi mbok ditileki kuwi. Ono buta. Ayo buta, genah buta ndak tak omong iki. Sopo kowe? Yo, pancen aku sing jebol sanggar palanggatan negara Ngamarta. Aja mati tanpa aran. Aku Dewa Mral, kowe sapa Gatotkaca? Lho. Wis ngerti karo aku. Wis banyolan suwe kok ya mesti ditokke meneh. Kowe ngopo teko Malang Kadyak methukke aku? Pepundhenku Pandhawa mapan ana ing sanggar pelanggatan. Lah kok kowe metu saka sanggar pelanggatan? Cetha genah yen kowe gendak sikara karo wong tuaku. Oh, lah dalah. Yen pancen kowe ngarani aku gendak sikara karo wong tuamu Pandhawa, ora mung tak singkara le. Cetha genah yen Pandhawa saiki wis mati mapan ana wadukku. Mati dereng aku.
apa? Wah, aku tiba tak cekel ora gelem. Culke gugu karepe dhewe. Culke adikku Gatotkaca kang sabar. Wis. Aja wani-wani karo buta kuwi kowe, Kang. Sebabe apa, Dimas? Percaya karo aku. Nek kowe kok nganti maju ora urung mesti bakal mung kewirangan kowe, Kang. Kewirangan kepiye, Dimas? Wis kene to tak urusane. Tak urusane iki. Ayo. Culna Kakang Gatot diculke sik. Dikira ki apa aku ki ora ngerti to. Kok dadak dadi buta barang ki ngopo to, Pakde? Oh, iki do lungguh ngisor, Kang. Iki do paham ora to jane iki? Do lungguh ngisor. Rasopan doan iki. Iya, Dimas. Kok kowe ora wedi karo buta iki? Lah, berteman ya aku. Friendless padake. Apa friendless ki apa to jane iki? Kok dadi gedhe barang ki ngopo, Jede? umur sak aku ngene iki lagi seneng-senenge gedhe kok, Le. Wo, lah ya edan ya ane iki. Edan tenan iki. Ngopo kok dadak gedhe barang ki? Antasena, Piye, Pakde? nggonku dadi brahala ngene iki merga pepundhenmu. Bapakmu lekmu Janaka lekmu kembar wektu dina iki dibanjut dening dewa diunggahke nyang kayangan. Perlune arep dicemplungke Ndraka Yamani. Mula saka kuwi Antasena, kowe sak sedulurmu tunggunan negara Ngamarta aku tak munggah nyang kayangan. Dewa-dewa ora gelem balekke adikku. Tak walik jongring Salaka. Oh. Ah. Hoi. Wis do ngerti to? Wis do ngerti nek buta iki mau ki Wadarma Kusuma. Iya, Dimas. Jan gegirisi. Kandhani kok. Mula manungsa sing ora tau nesu, ora tau piye-piyanane mung sabar karo nrimo ki. Nek wis kacenthok atine terus nesu ki mesti malah medeni. Kaya tawa Puntadewa iki mau. Panjenengane ora tau duka ning bareng duka langsung dadi buta gedhene semono kuwi mau. Aku nek mung arep dadi gedhe kaya ngono kuwi mau ya iso. Wong aku ki kulino gedhe kok tanpa sebab kuwi nesu. Aku tanpa sebab lho. Iso gedhe aku ki. Dimas aja kesuwen Dimas. Ngopo kan? Kae sindene wis do siap. Aku ki selak pengen nonton limbukane. Oh, lah ya edan kowe iki Yohan. Ya. Ayo tak derekke Kang, ayo tak derekke.
sembah nuwun. Bendo linggo sik, Mak. Iya, bendo lenggah sik. Ya, Do geger iki do ngopo ya iki? ya alhamdulillah ya, Nduk. Iya. Puji syukur kunjuk ngarsane Gusti Kang Karya Jagat. Iki ketemu meneh ana ing wayangan Celimen warga laras. Iya. Ning iki formate wayangan sewengi kaya adate, Nok. Wayangan sewengi. Heeh. Dadi ora bubar jam 12. Ora, iki mengko ya bubare ya jam 3. 3 apa 4? Ya jam 6 apa jam 7. Mayang dhewe mengko. Tak tinggal medhun nek arep tekan jam 7. Sing ngentang wis males sing ngentang. Ora apa-apa. Kulinane males kok. Iki persembahan saka kadang-kadang grup PKWL Klasik. PKWL klasik iki apa, Mak? Peduli kasih warga laras. Peduli kasih warga laras. Heeh. Acarane Iki awak dhewe mangayu bagya ambal warsa grup PKWL Klasik, no. oh ngono to, Mak. Heeh. Sing kepira? Ambal warsa ingkang kaping 3. 3. HUT PKWL yang ketiga. Iya. Karo ngiras pantes mangayu bagyo Hari Wayang Dunia dan Hari Wayang Nasional. Iya. Mula ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan wonten ngarsanipun ingkang winantu ing pakurmatan utaminipun panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa, Bapak Agus Suparman, Bapak Bambang Sukamto, Ibu Sutari, Bapak Suroso, Ibu Sulastri, Ibu Kris, Mbak Yani, Ibu Silestari, Bapak Nur Hidayat, Bapak Bambang, Bapak Aris Pemalang, Bapak Katiman ugi keluarga Ibu Menik ingkang sedaya kala wau sami rawuh ing Pendopo Jodipati. Saha ngaturaken gunging panuwun kalian sedaya mbak-mbak, mas-mas, bapak-bapak lan ibu-ibu anggota grup PKWL dina semanten kawigatosanipun kangge kula duage lan utaminipun paguyuban warga laras. Iya, Mak. Tepuk tangan dulu no. Lan iki sing cetha jumbuh karo jenengi ya kuwi Peduli Kasih Warga Laras. Iya. Iki pancen nyata terbukti. Saben-saben ana salah sawijining anggota warga laras sing dilalah lagi nandang kesusahan mesti gage-gage PKWL kuwi peduli nggatekake lan uga paring pisumbang lan maneh no. Piye? Grup PKWL kuwi saben taune mesti kagungan kersa wayangan. Nah iki lho. Grup PKWL kuwi saben taune mesti wayangan. Mesti wayangan. Kuwi mujudake katresnan lan kepedulian karo awake dhewe lan utamane paguyuban warga laras. Mula saka kuwi awak dhewe lan kanca warga laras ngaturake gunging panuwun dene nganti semono kawi gatosane PKWL. Yo. Derek memuji mugi-mugi sedaya anggota PKWL Klasik kaparingan kabagas kawarasan lancar anggenipun sami makarya lumintu rezekinipun guyub rukun lestari langgeng anggenipun sami mangun kekadangan lan pasederekan. Amin. Selamat ulang tahun PKWL Klasik yang ketiga. Wes tepuk tangan kagem PKWL. Yes. Hebat iki. Wis harapanmu apa no kagem PKWL? Harapan semakin guyub rukun, Amin. semakin maju, kathah rezekine, Amin. sehat bagas waras. Amin. Pokok sedaya kompak saya tambah kompak tambah solid Amin. lan doa terbaik wis kuwi doa terbaik mencakup semuanya, Mak. Iya, ya, ya.
Iki ujube wis diaturake. Yo. Ning sadurunge awak dhewe seneng-seneng suka parisuka asung panglipur nyuwun wekdalipun kagem paring panjurung donga kagem swargi Bapak Kisina Nugroho mugi dipun apunten sedaya kalepatanipun dening Gusti Allah. Sedaya amal kesaenanipun dipun tampi jembar lan padang kuburipun. Anut kapitadosanipun kiambak-kiambak ndedonga kula sumanggaaken. Cekap matur sembah nuwun. Kepiye, Pak? Neng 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 nong nong nong. Kibote. Keyboard wis muni, Ji. Saiki wayahe asung panglipur, suka-suka parisuka iki. Ning amprih becike nganu kok nok. Prayogane panjenengane Bapak Putra Dikari Gina Baladewa dipun aturi munggah ing pendhapi kene. Yo. Ya monggo Nyuwun sepote kanca-kanca. dipun sepoti. Napa le Pak Di kan napa niki Pak? Wah, kula niku gadang wau. Nggih mboten namung sekedhik seklimah nyuwun Nggih. pangandikanipun Pak, nyuwun dawuh. Oh, ngoten nggih matur suwun to nggih. Ya ini enten anu kado sementara kita kasihkan nanti untuk Mbak Ika sama Mbak Anting. Buat suwun jumeneng rumiyin teman-teman mriki wonten kado menika. Nggih. Soale wingi kok yo bareng apa kencan ngono anggone bebrayan niku nggih. Ya. Meneng-meneng kok entuk kado. Yo. Ya Teng yo. Ya Nduk Anting. Ya Mbak Anting. Wah, godi. Ya Teng yo. Oh. Niki saya berdiri, Pak. Ulang nggih. Kersane anu nggih. Sami Mbak Ika. Ini ada kado khusus dari Bunda Menik yang ada di Taiwan. Ini khususnya kado teruntuk idola-idola warga Laras kemarin yang lagi untuk menjalin bahtera rumah tangga. Jadi ada kado dari Mbak Menik buat Anting. Moga-moga kagem panjenengane Mbak Ika ugi untuk Anting anggenipun bebrayan tansah sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga enggal dipun paringi omongan. Nah niku nggih ingkang bakal menika. Itu nanti dulu ya niku. Dan juga ini Nduk Anting ya, kemarin Nduk Anting belum dapat ini ya. Apa, Pak? Tali asih biasa. PKWL kan selalu begitu, Nduk. Kalau untuk Mbak Ika kemarin Mas Gun sudah dapat tali asih dari PKWL. Untuk hari ini tinggal untuk Nduk Anting kemarin belum dikasih, makanya hari ini saya mewakili dari PKWL Klasik ada tanda tali asih saking sayangnya buat warga Laras. Pokoknya salah satu misalkan ada yang kesusahan akan mendapatkan tali asih maupun yang jadi manten ngono wae. Nggak usah dilihat untuk nominalnya, yang penting ini sebagai tanda kasih sayang dari PKWL Klasik. Ya, monggo menika. Terima kasih sekali untuk seluruh PKWL atas hadiahnya dan juga sawerannya. Bukan. Tali asih. Ya, juga mengucapkan terima kasih buat Bunda Meni yang ada di mana, Pak? Di Taiwan. Di Taiwan, makasih banyak untuk hadiahnya buat kita berdua. Ya, semoga hadiah ini bisa memberkati rumah tangga kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Moga-moga
sampai tekan kakek-kakek ninen-ninen. Amin, Pak Gestunipun. Matur sembah nuwun. Betul. Ini masih punya satu yang belum. Apa itu? Kula nggih purun. Tak tunggu-tunggu. Muga-muga enggak cerak judul. Amin. Amin. Gas. Sembah nuwun nggih, Pak. Suwun. Kayak itu. Ini juga ada tanda penghargaan nanti Ki Keter, Wah, terus anak Mas Ki Gading, Alhamdulillah. Genduk Lintang. Ya kalau saya sendiri nggak ngerti ini buket itu apa sih, saya sendiri dari dulu tuh belum pernah namanya buket itu apa, nggak ngerti. Ini dari Bu Meni juga. kula nggih purun. Iya, naik ke sini aja. Ini dulu aja saya kasih ke anak lanang Ki Gadang. Sajane niki teruntuk saya, putra Dikari dari Bu Meni, tapi saya kasihkan untuk anak lanang Ki Wah, pun Gadang. ngatur to, Pak. Tanda terima kasih dari Bu Meni oleh Gadang. Semangat anggone Matur uri-uri sembah nuwun, wayang Pak. kulit Matur tetap sembah semangat. nuwun, Nggih. Bu Meni. Mas Gading. Ya, ini terutama untuk anak lanang Ki Gading Power Kilis Sino Saputra Iji. saking Bu Meni Taiwan le. Iji, Pak. Semangat Matur sembah. untuk beberapa apa sinau pedalangan. Matur sembah nuwun. Alhamdulillah laris. Nah, ini sebagai kompresor pokoknya luar biasa warga laras dengan adanya yang satu ini. Pokoknya minta Sudah, lagu Pak. dibuatkan lagu Ini pokoknya dia. cepat sekali, 5 menit jadi. 5 Naskahnya menit. lagu pun juga jadi. Tanda penghargaan dari Bu Meni. Ya, sami-sami. Ngono iki didum. Ya, ini teruntuk anak wadon sing ayu dhewe. Jaman dhisik nalika tasih sekawan kelas kawan SD sampun bintang tamu nderek ngrawuhi almarhum Pak Sino. Lah siki ayu nika kaya nih. Iki pikantuk anu, Dok. Saking Bu Meni Taiwan. Kagem panjenengan. Nggih, sekep anggone sinau gladi muga-muga sukses. Amin. Amin, ya terima kasih Bapak, terima kasih Ibu Meni dari Taiwan. Semoga sehat Satu selalu. lagi kali. Oh, masih ada. Wah, ini pokoknya luar biasa PKWL setiap ulang tahun sindiannya tetap 10 genap lengkap. Inilah yang ditunggu-tunggu. Ini ada salah satu dari ini ibu-ibu semuanya buat sinden warga laras. Wah, iki Monggo Bude Pras. diwakili artefak. Baca sia-sia kowe iki, Ding. Enggak, nggih mboten. Bude Pras. Tuh, Alah. Monggo Bu ditambah Bu terus ya. Nggih, sami-sami. Kado nggawa kado kuwi ya ngono kuwi. Gede kadone malah. Ini Tumpeng sebagai tanda terima kasih ya Bu ya. Pokoknya semangat anggone gula bentah anak lanang, tata guyub rukun untuk warga laras niku. Matur nuwun. Sami-sami Bu Pras. Keluarga PKWL mugi-mugi berkah barokah nggih Pak Bu. Nggih. Kadonipun ageng kalih kula ageng menika. Lah nggih, lah pripun jenengan malah tambah kisut. Ning ya ora Sami kula sak pantaran menika umurin sak pantaran. Sepenting bagas kewarasan nggih. Nggih, amin. Mbak Yu mesti Nggih, niku isuk panjang mintas yuswa menika, insyaallah panggih terus mengki wulan ngajeng. Amin nggih nggih. Kok tahun-tahun ngajeng kok wulan ngajeng. Mboten napa-napa wulan ngajeng. Wah, terusan alhamdulillah. malah alhamdulillah. Sembah nuwun, sembah nuwun. Matur sembah nuwun, Pak. Ya sekaligus itu pemberitahuan ya untuk tahun depan untuk ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Insya Allah yang jelas di Sedayus ini. Tapi misalkan untuk Pak Suroso lagi bikin di pendopo di Jeporo jadi mungkin ke sono. Kalau nggak jadi tetap nanti di pendopo Tugu Pawenang di sini. Untuk tahun depan 2026 jatuh pada tanggal 7 November 2026. Jadi sekaligus nanti pas kita untuk merayakan HWD wayang dunia wayang hari wayang dunia yang ke-12.
kita barengkan sekaligus dengan ulang tahun PKWL Klasik yang keempat. Aku rasa nyanyi ya Le, suaraku serak. Mboten napa-napa, Pak. Tapi ra apa-apa lah njaluk lagu iki wae lah. Nah, Nggih ngene kok. ki awak dhewe ora dhewe nok iki. Oh, dikancani. Ah iki iso kerah no. Berapa aja lagu? Yuk. Ya pokoknya PKWL ini kalau punya hajatan ibarat Iya. juga warga Laras sendiri yang hajatan karena apa panjenengannya luar biasa. Jadi untuk ibu-ibu Waranggono tetap harus genep 10 komplit biar kompak ya. Dan juga untuk wiyogonya mari kita sama-sama untuk kawal anak lanang sepatus tambah sukses. Amin. Langsung mau nek Bu ora kuat napase. Imbang ana katresnanku. Wah, tapi saya maaf mboten. Pelok nggih. Langsung mawon kok Bu kuat. Nggih, monggo Pak De. Langgam nanti api baru dikeculke sragenan. Nggih, matur suwun. Monggo dipun gayengke wonten Waranggono sedasa. Nggih, Sami matur bintang tamu kudu lintang kesane gayeng. Monggo Nggih. matur suwun. Sembah Matur nuwun, sembah Pak nuwun De. Pak De. Nah, iki ya awak dhewe ora dhewe nok. Ora dhewe. Dikancani bintang tamu. Bintang Pak. Alah nyok lali. Oh. Yo kan sandiwara panggung. Oh. Bintang tamune apa? Ah, toh. Antil. Mbak Lintang Kairo lah. Yo. Wis ketok menjilo. Kuning dhewe. Piye, Dang? Wis kowe arep piye? Yo. Diaturi jumeneng sik no. Monggo, Mbak Nggih. Lintang Kairo. Katuran jumeneng kanca-kanca sepote nderek ajeng napa. Selamat malam Sugeng Dalu Mas Nggih. Gading Mas Gadang. Nggih, Sugeng Pulimbo Dalu. Mencangi. Nggih. Nggih sugeng dalu. Pripun? Bertemu lagi sama Mas Gading. Nggih, bersama- Sama Mas Gadang juga Iya. baru ketemu Nggih. ya. Aku malu enok aku mau. Awan-awan mau ki malu aku. Loh, kenapa malu Mas? Lah ben arep tau dadi adikku Rasido. Loh kok ora sida? Malu ki ngopo? Malu aku malu. Nggih, pripun Nggih. kabare wau dalu? Sehat, Mbak? Alhamdulillah sehat. Pangestunipun panjenengan Mas Gadang Mas Gading. Nggih. Nggih, le serak pun mari napa dereng? Wah, alhamdulillah wong ya dengi wis diobati ngono. Oh lho. iya. Obat mau obati apa? Oh macem-macem. Obatku ki ora kena ora sembarang wong ngerti. Kayata. Kayata Apa? embuh. Tajin. Nggih. Nggih. Nggih, hari ini acaranya dalam rangka anniversary ya Mas Gading. Nggih. Anniversary. Anniversary PKWL Klasik yang ketiga. Nggih. Yang ketiga. Wah, luar biasa sekali diucapkan Sugeng Dalu sedaya para tamu undangan dan semua Tonggabusan. gabusan. Nggih. Gabusannya apa ya? Ya niki. Kok sing ngendangku gabusan.
Aku arep muni neng mik ora tekan ya. Ora tekan. Kuwi ajarane kaya ngono kuwi. Ya, pokoknya diucapkan selamat ulang tahun buat PKWL Klasik yang ketiga. Harapanipun menapa, Mbak Lintang? Semoga semakin solid ke depannya. Amin. Guyub rukun, lancar rezekinya, sehat-sehat selalu pokoknya. Sukses ke depannya, sukses selalu. Amin. Amin. Apa teki Om Kiswan ya? Oh. Terus lemone alam apa-apa terus karo aleman kae mesti. Iya. Mau bengi wayangan dhewe. Sambat mumet. Judek. Nggih, kalih minangkani request nggih. Nggih. Sing nggawa kerase kuwi lho, Bro. Request lagu PKWL. Iya. Nika saking Bunda Meni nyuwun yen ing Tawang ana Lintang. Nah, menika duet Nggih. Ki Gading Pawukir dengan Dek Lintang. Nggih. Sio sak kamat-kamat soalnya le ajar lagi mau sore. Oh, le ngapalke lagi mau sore karo wingi sore. Kalih nganu Ding ki Aja Lamis iki duet. Aja Dari Lamis. Tawang dan Ojo Lamis. Nggih. Dari Ibu Menik ya tadi. Nggih. Nggih, Ibu kalih- Menik dari Taiwan. Anu muga nyawiji sik kemarin request belum dipinangkani. Oh nggih. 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 Nelat ya Mas ya Nggih. request-e. Nggih, niki wau lagi diaransemen. Nggih. Nggih wau Mbah Ketru minggah terus. Kuwi lek turu mong lagi 2 jam lho le. Muga ngaransemen iki. Proposal. Nggih, dipinangkan yang mana dulu Mas Gadi? Derek ajeng kang pundi riyen. Aja nderek kowe arep apa? Aku isi ana apa meneh diwaca sik. Oke. Ah, Saking Bu Samijah lali janjine. lali Nah, janji. Lali Menika janjine. Bude Prastiwi. Wah iya kuwi gonggongan mengko. Nah, Gonggongan. saking Bapak Sadewa nyuwun Roro Jonggrang menika Mbak Agnes. Nggih. Lajeng Medion Ngawi menika Nggih. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes, Kur menika. Nggih, Oh, terus nggih. Nah, terus Bu Suntari menika hidup ini adalah kesempatan. Nah, menika khusus Mbak Elisa menika. nggih. Wah, iki Terus enten apa meneh? sing klasik iki. Sintom Parisono. Sinom Parijoto. Mbak Ayu. Joto. Nggih. Lewung Bu Prastiwi. Wah, Bude Prastiwi Lewung dengan lali janjine iki. Nah, pun Oh nggih, niki muga nyawiji riyen mawon. Oh, pokoknya wis nggih. dulu. nyawiji riyen. Nggih. Heeh, kalih minangkani sik Nggih. pau dalu. Nggih, duet ya Mas Gading ya. Nggih, sekedap niku kula tak buka nganu riyen lirik. Lirik Kok kleru ding nemu buka. biasane. Padahal biyen yo apal lho. Jan. Ah niki pun ketemu. Karang biyen Pon. Pun. ya wis lali. Pun kelingan meneh. Sampun. Pun. nggih. Niki saking A minor to. Wow, ngerti A minor bar. Ya ngerti ya aku ki. Biasane gor pelok sledru kok iki A minor bar. Aku ki saiki iso ngibord padake. Wow, gawanane Yamaha gitu. Oh, moga. Nggih, buka saking kendang. Napa Saking drum ding? kendang. Nop- Saking drum. Oh, saking Amelu drum ya? dulu. Oh iya ding. Nggih. Nggih. Nggih, sampun. Sampun. Jan, iki Nggih. lagi berapa jam ya Mas ngarape ini Nggih. tadi? Nembe wau latihane Isih bar anget-anget. ngisak lagi
bar ngisaki mulai latihan. Cek panas iki Mas ya. Nggih. Sik panas bar digodhog kok. Wah, nggih terima Nggih, kasih matur Mbak suwun. Geter dan semua teman-teman sudah membantu menggarap ini tadi. Nggih. Sing ngedram umet ndase. Ameng-ameng nyawa. Lho malah wis meh gantung ngono ana sing ngomong ngono. Wis gawe story iki nek ngembruki aku piye ya. Lah, Apane sing ngembruke iki? Kuwi mau ke story lawang kuwi mau. Nah, iki terus apa meneh ding duet meneh? ya. Mbok diselingi. Oh. Ya nganu wae, sing ngono to terus klasik. Oh, sing klasik Oh, ya, sing dulu. klasik Apa juga yen ing mengkono. tawang? Yen ing tawang tadi permintaannya Oh, lho, Ibu iya. Meni. Oh nggih nggih niku Duet riyen lho. mboten napa-napa. Nggih. Ing tawang. Nggih yen ing Ini tawang. beliaunya juga melihat dari live streaming Nggih, ya nggih, Mas. live Taiwan. streaming. Nggih, sugeng dalu Ibu Menik dari Taiwan. Alhamdulillah. Oh, yen ing tawang dulu ya Mas. Nggih nggih. Ndek. Bawane duet apa sendiri ini? Bawane kula dereng saged nek bawane. Ah, sendiri, nggih. Niki sok sumuk banget ya iki ya. Janji-janjiku eling sumedet ras ing tias ingsun nimas urang mas aja kesusu Gadang. Ayo. Salah ah, wis. nimas ingsun prasopo sinak senan bumi langit
Loh, Soflene malih iki. mulane kok madhep kene kriyip. Sebentar ya, Mas. Sebentar. Ini boten apa-apa. Ini kesalahan teknis iki. Apa-apa. Ora apa-apa kesalahan. Sik, disiget sik. Lagi softline maintenance. Itu mlebu. Malih. Softline iso malih iki kepiye ya? Mbok Oh, sik dibenake to. lho, Ding. Sik to, ha? Dibenake lho. Malah nyulek mengko nek aku sing benake ora tau nganggo softline aku kuwi. Suwek Mas Soflene Mas. Oh. Ini Waduh, lah dilem kuwi. Dile mawon nek suwek tesih saged mboten. Mbok dipines. Napa ditambal tubles saged lho. Oh, ngawur. Ini masuk mata Mas. Waduh. Masuk mata separuh Soflenya. Waduh. Gimana? Wah, tombok iki, Ding. Wah. Niku ngagem banyu pralon napa-napa niku. Walah mesakake. Wis aja nangis, aja nangis. Aja nangis. Gak apa-apa separuh aja gini. Wah, malah HP. Senengane sing separo. Tekan dikit mau ya bawane Mas. Tekon ndi ya? Tekan Oh Bambar Sari. iya, maaf ya Mas Gading, maaf Mboten nggih. napa-napa. Ngapunten Nggih, moro-moro nggih, ya mboten mlebu ngono. Nggih mboten napa-napa. Soplen ki lancang senengane mlebu. Heeh. Softline ki ra dikon mlebu dhewe kok. Oh. Mlebu kok separo. Apa kabeh? Nganteni Langgamnya duet ya Mas Gading. Oh, nggih nggih. Ah iki nganu sik. Klarifikasi dhisik, YouTube geger. Oh, Geger share-share. oh, kenapa watu. Mas? Gara-gara ini tadi. Oh, mergo aku udu mergo ke softline mlebu separo mau. Duh. Udu. Kenapa Mas? Mergo aku muni arep dadi adikku Rasido. Jane iki Arul sing arep dadi adikku Rasido. Arul sambeling kok. Senengane Udu sampeyan. Oh, adi wedok. Oh iya, ndak apa-apa. Nggih. Tapi calonnya ya sida loh Mas. Heeh, Kak. Yuk, Monggo. sekian sinten? Mas Gading dulu apa saya dulu? Oh, manut. Umume lho iki. Mas Gading sing nyedak rene apa aku sing nyedak rono? Ah. Mas Janu ngalih sik. Ki ngalih dhisik. Sira ngalih sira. Wong tuwa aja ganggu dhisik. Ulun boya kita. Boya pun api. Monggo bali. Iya, aku yang kesana ya Mas. Nggih. Di sini mau. Aku tak ngalih ya enek. Ki kon madhep ngendi nek ngene iki? Hadap sini no. Madhep Hadap mriko. sini Nggih. sayang no. Mbok Rin, mriki lho. Madhep Mbak. kono Atau sepet mriki? aku. Oke. Kene aku tak ro kowe Rul. Duduk apa berdiri Mas Gading ini? Oh, manut. Duduk apa berdiri? Derek. Derek. Aku ora oleh mungsuh ya sapa sing Duduk gelem karo nggih aku ya. berarti. Nggih. Piye Mbak Antil? Ngopo to? Oh iya Mas Gading, Mas Gadange ya golek gandengan dhewe no. Mah pun boten seneng dhewe kok. Ya. Oh seneng dhewe. Ngondo bos senengane. Terima Matur kasih. suwun. Matur suwun nuwun sangat Bapak Putra. Bapak Putra Tikari. Terima kasih banyak. Luar biasa sekali PKWL ya Mas Gading. Nggih. Tuku suku numpak peda. Cakep. Oh, Mas Cantik. Air. Ojo cakep aku tak cantik. Oh, ya, Sentose. ya. Aku sarwa salah ya. Dik. Lah ini mau kan sawerane wis metu to Mas. Ah. Tak kekne pantun mangkene. Oh iya. Tuku suku numpak peda anting. Guyub rukun
warga PKWL Klasik. Ya, amin. Terima kasih Bapak Putra. Dikarik. Yo, orang nggak spasi ya berarti. Nggih. Bapak Putra dikarik tak. Terima kasih Bapak semuanya. Niki pripun? Gading ngajeng pantun nih. Oh, alambene. Dasar pantun. Oh, kowe iki kudune ngimbangi. Aku lak mau menang nyawang. Lah ya. Pantun nopo? Pantun pari ya. Masak air, biar masak gitu. Ya, woi. Ya Neng Tawang sudah. Sampun. Sudah. Tadi apa habisin ing Tawang ada ojo lames dirasi. Nggih, aja lames. Ojo lames. Aja lames iki sing kepiye to? Oh iya. Ojo lames yang ojo sok gampang janji itu loh Mas. Oh, Ayo sapa sing sok gampang janji ya? Gading. Ya. Aku meneh. Nyok janji palsu kok kuwi. Rumangsaku kok aku kabeh to iki. Heeh, ora apa-apa. Ora apa-apa. Aku wong nrimo kok aku kok. Terima. Aku nrimo ing gandum, Nerima apa Mas? nrimo ing gandum. Wong ikhlas kok aku. Gini ki yang mana dulu napa mau ganti Mbak? Diselingi riyen Nah, mawon. diselingi riyen, Kok nggih, tak lenggah. kalih ngapal kene. Lenggah riyen. Terima Nggih, kasih sembah Mas nuwun. Gading, Mas Gading. Matur sembah nuwun lenggah riyen. Nggih, benane apa mau soplen dhisik. Dibenake sik soplene. Mesake. Napa kula cuthikke niki enten tuding-tuding niki mah sut. Lah terus sia-sia. Ora. Nah, iki diselingi dhisik. Selingi apa kuwi ana apa? Sing gayeng dhisik iki, Din. Sing gayeng ki apa? Hawane sumuk panas ngene iki. Oh, dinae sing gayeng-gayeng Medion Ngawi. Oh, iki. Medion Ngawi. Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Yes. Nah, yes iki. Yes. Idola iki, Pak. Sapa wae mau? Sapa? Mbak Ika, Mbak Anting, Mbak Agnes. Mbak Sempurna, Mbak Antil, Karo Mbak Agnes, Mbak Jos. Mbak Jos. Nah, Aku siap keplok-keplok iki. oi. Kaya wong bingung. Nggih. Sugeng dalu. Sugeng Dalu. Nah, Malam nggih, malam. Mike telat. Dile. Nggih. Mau kita kira wis mari ya kowe iki. Dadi pembawa acara mau kita kira wis mari ngono lho. Jebul kok iki. Lah kena ngopo to, Mbak? Apa? Kumat meneh. Loh, ora, karena ini sebenarnya itu saya sedang semangat sekali untuk menghibur para anggota PKWL gitu. Lah. Yang aku itu. Jan apik walah berarti wis mari. Aku saiki sak jeke rabi jan walus wong. Oh. Alus apa nih? Saat jeki rabi alus. Saat jeki rabi terus alus. Alus. Alus po? Alus kali sinden-sinden alus, kali bapak-bapak PKWL alus, sahabat-sahabat warga laras alus. Kecuali Rumi Yoga greget nih aku mumet. Bohong. Inje, niki mau ada pamundutan apa? Madiun Ngawi. Saking sinten menika? saking Bapak Sadewo menika. Saking Bapak Sadewo. Nggih. Nggih, ngersakaken Madiun Ngawi. Monggo Madiun Ngawi para wiyaga. Mawi bawa mboten? Mawi bawa. Ora Kok monggo? Monggo ngopo kok? Burung-burung monggo. ora. Ral, nggih to Pak Geter. Maksudnya ral. Oh, ral. Nek neng lagu ki jenenge Ral. Ayo. Yo. Monggo. Iya ya Pak.